Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah rabbul alamin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin afdhalil khalqi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi ila yaumiddin. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Azizil Karim wa huwa asbaqul qailin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli amma ba'd. Sa'adatal afadil masyayikhil kiram, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, para habaib ingkang sanget kula mulyakaken, ingkang kula suwuni barokah pantunganipun, wabil khusus panjenenganipun al-mukarram Bapak Kiai Haji Imam Mahdi, al-mukarram Bapak Ustaz Tohari lan sedaya kiai, ustaz, ustazah, guru-guru ngaji, pangapunten mboten saged nyebataken asmanipun setunggal lan setunggalipun kang kula hormati kang minulya ugi saking kecamatan Forbinka, kecamatan Singojuru, ingkang kula hormati ingkang hadir ingkang minulya wabil khusus Bapak Kepala Desa Gambor panjenenganipun Bapak Ahmad Saihul SH dan toyo perangkat desa, Bapak Kepala Dusun panjenenganipun Bapak Maksud, Bapak RT, Bapak RW, Bapak BPD, bojone Pak RT, bojone Pak RW, alhamdulillah. Jadi bojone Pak RT mesti batin Pak Lura. Alhamdulillah Bob isun katut. Mergo teng desa niku yang paling tingkat bawah adalah RT. Makanya diarani RT niki Pak Lura singkatane rugi terus. Kalau ditungakno RT kene wisung akhir tahun diayarani mundiak. RT diantar dia ya Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Tamir Masjid Baitur Rahim panjenenganipun Bapak Ustaz Astohari lan sedaya kepengurusan takmir sedaya mawon pengurus musala ingkang sami rawuh wabil khusus ketua panitia, sahabat-sahabat panitia, pemuda-pemudi Desa Gambor ingkang kula banggaken. Alhamdulillah panitiane luar biasa ya, luar biasa niku terus e Pak Haji magi belajar Pak Yai nggih Pak Haji 100 kula ngoten nggih muga-muga paring ana semangat pemuda-pemudine Gambor niki tambah tangguh tambah sae tambah semangat amin Allahumma. Kita berikan aplaus tepuk tangan dulu untuk pemuda Gambor. Nuwun sewu sing pakaian baju hitam saking pundi nggih mriki mawon? Desa Kunir. Desa Kunir nggih. Masyaallah iki mboten kesupen sahabat-sahabat pemuda Desa Kunir juga sudah hadir memeriahkan acara malam ini nggih alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya pinaringan barokah Allahumma. Para bapak, para ibu, para sederek, dulur-dulur kula masyarakat Desa Gambor Kecamatan Singojuru ingkang sami rawuh, mugi-mugi sedaya pinaringan barokah.
Allahumma sholli ala Muhammad. Ngawali atur tepi kepanggihan kula kali panjenengan sedaya wonten saat ingkang mulya menika, monggo kita sarang-sarang tansah ngaturaken raos puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah dalu niki kula kali panjenengan dipun takdir kali Gusti Allah saged hadir wonten ing menika majelis dalam keadaan sehat wal afiat. Alhamdulillah bisa melu pengajian dalam rangka memperingati Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang disponsori dan diprakarsai oleh pemuda-pemudi Desa Gambor. Alhamdulillah mugi-mugi kemawon rawuh sinambi teko kabeh kaniatan saya, kaniatan ibadah. Walau terus saya Pak Haji sudah menyampaikan monggo diniati mahab bah diniati demen kanjeng Nabi. Kapan boten enten ros demen Bapak Ibu, maka kita akan melakukan sesuatu ini akan terasa hampa. Nggih boten mah? Nggih, apapun yang kita lakukan, apapun acaranya, nggih, kapan boten enten ros demen teng jerone ati niku Bapak Ibu, rasane hampa. Seberapa besar biaya, tenaga, harta benda kang sampun panjenengan tasarupaken kangge bantu nggih terlaksananya pengajian malam ini tidak lain dan tidak bukan niatnya adalah mahabbah li rasul lila. Insyaallah sedoyo ngapunten harapan saya barokah ngaji Bapak Ibu, barokah Maulid Nabi, barokah kumpul paran maning niki malam Jumat. Nggih mboten, Mak? Mugi-mugi masyarakat mriki kang sami rawuh sak duriyahipun, sak keturunanipun kula dongaaken mugi-mugi paring ana kuat iman islame. Ayem tentrem rumah tanggane. Guyub rukun masyarakate. Kadah rezekine. Menawa ana kang lara padha nemu warase. Menawa ana kang susah padha nemu bungae, menawa ana kang bingung padha nemu tenange, menawa ana kang melarat padha nemu sugiye. Diparingi kabul ijabah kabeh hajate. Nggih, mugi-mugi menawa enten rondo gancang ana nemu dudone. Allahumma berkah enten rondo, Mak. Mugi-mugi gancang payu maning. Allahumma menawa enten kang pasih bingung mergo dililit utang piutang, cicilan, kreditan, isun dongaaken mugi-mugi paring ana saged nyaur utangi. Allahumma amin ya rabbal. Nggih, kok banter dhewek. Dia ada utang, Mak. Kata alhamdulillah nggih, dikon syukur mawon nggih. Magi utangnya akan ini kudu syukur soalnya itu yang utang niku nggih bagian dari rezeki nggih mboten nggih sampean utang lantong go oleh alhamdulillah magi utangan ya magi oleh berarti niku ya peparing nikmat teko Gusti Allah wa terus syafaat dikon seneng-seneng dikon syukur jadi kapan riko utangnya akeh ayo padha seneng-seneng alhamdulillah janji niku Gusti Allah la in syakartum la azidan. Nah, kum, kapan uang niku bisa mensyukuri, Pak? Insya Allah tambah. Jadi kapan riko duwe utang syukurono, nyate-nyate tambah. Tambah utang sendiri kok. Tambah rezeki ini bisa nyar utangnya kabeh. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Salawat ma'asalam Allah. Mugi senalu kalimpahaken dateng baginda agung beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah pada malam hari ini masyarakat Desa Gambor bersama pemuda nggih, pemuda Desa Gambor ngawontenaken pengajian kang kados menika meriyahipun. Insyaallah kula kali tiga kabeh dipun aku dados umat Kanjeng Nabi wusana sedaya bakal dikantun syafaat saking ngarso dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Dulur kang kula hormati kang minulya, syukur teng Gusti Allah mage bisa ngaji. Alhamdulillah awake sehat,
Alhamdulillah rezekine kadang nggih alhamdulillah. Ketemu Pak Lurah nggih alhamdulillah. Bengi lumah-lumah alhamdulillah. Eh, maca selawat iki lho, sallallahu alaihi Muhammad, ambil lumah-lumah. Lanjut. Lanjut. Bisa pengajian alhamdulillah. Bisa mauludan nggih alhamdulillah. Nggih, make doyan jajan alhamdulillah. Demen rasa-rasa. Ada lagi abor, ada lah. Tiangnya gitu gini nih mak. Kudunya rumahnya paran. Ya Allah, moga-moga orang kau nolereng kafe ye. Masya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo dalulnya kita niat ngaji, kita niat ibadah. Tidak semua yang hadir pada malam hari ini kadang-kadang belum tentu semuanya niatnya benar. Boten ngonten mas ye. Tidak semua orang yang hadir di pengajian itu niatnya benar. Ada juga yang niatnya mungkin hanya sebatas urusan dunia. Lek, muji pengajian lek. Nong di, ono menjanggor. Ya Allah, kelenti ya lek. Biar izun mari madiang ya. Mari madiang, otak liwarek. Dijak pengajian, emong ya. Ya Allah, lek, aku ayo muji pengajian nong di. Ono menjanggor. Ayo wis, diajang wis, mumpung-mumpungnya lom. Yeah, bujali ngaji niatnya wetenge lom. Kapan niatnya namun urusan dunia pak. Toko pengajian yang boleh paran-paran mukasane. Kayak suka tuh mau ambil koncokan. Mabungin kok pengajian? Nge, kalian dikiannya mbok. Isun singgurung ngokaten. Aku, ya isun getun lek ngunjungi pengajian. Aku kan. Ya biar ngisen teko omah ing madyang. Teko nggon ing oman jajan. Alhamdulillah amin. Ayo kita nek ibadah iki dalu peringatan Maulid Nabi, kita bergembira istilahipun demen atas lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Monggo diwali selamat culung. Nggih mboten, Mak? Purun mboten? Kula kepengin semerep nggih muslimat patayat. Mriki lah kata muslimat patayat nggih. Monggo kepengin semerep kula kelenting suarane apa dijak selawatan niku semangat napa mboten nggih mboten lagune njaluk gang lawas ta wong anyar ha anyar durung diadil ya gang lawas mawon nggih gang lawas kasate ngelokor pun ya Allah Allahumma sholli ala Muhammad damel selawatan ing Mbah Gustur mawon nggih. Ya kelingan lan ibah Gustur matur njenengan. Ya Allah kelingan wali-walinipun Allah, para wali songo nggih, mugi-mugi kabeh NU nik yang mriki paring ana kuat, NU nik yang mriki paring ana rasa. Allahumma Muhammadun basharun laisa kal bashari bal huwa kal yaquti bainal hajari. Nabi Muhammad manusia tak selazimnya manusia di antara bebatuan dia bagai muti tiara cari mak-mak muslimat patayat kanjeng nabi iku manungso ora kaya lumrahima kumpul waktu tutu waktu kanjeng nabi kaya mutiara sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah tawassal nabi bismillah wabil hati rasul wa kulli mujahidin lillah di ahli batri ya Allah dino isinan ikut dino ne
Mekah tahun ni aran tahun ingkang Rama Sayyid Abdullah ingkang Ibu Siti Aminah Salatullah Salamullah ala Toha Salamullah ala Yasin Habibillah Tawassallah di Bismillah Ya Rafi Asyam Atfatan ya jiratal alami Ya uhailal juhudi wa karami Aja nglalekake wajib ngaji sapranatane nggo ngendelake iman tauhide bagus sesano umur yo matine bagus sesano mulya mati laku torikoh lan mari uga hati kok mancing rasane uga kemancing rasane sebesar mari ya Rasulullah salamun ya Rafi Asya salli ala Muhammad. Eh, kebuti mak, masuk mak. Lumayan kena kita bongan ngantuk. Mumpung ngantuk lo dereng. Pak, gedhok nopo gedhian goreng, mak? Mumpung ngantuk lo dereng. Durung ngantuk mage sore, mage setengah songo. Lanjut. Lanjut. Dulur kang kula hormati kang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Nabi niku jumlah niku enten 124.000 nabi, Pak. Kang dadi rasul niki enten 313. Yang wajib diketahui ini ada 25. Tiang-tiang gambar, mak-mak gambar mriki, apal napa mboten, Bu? Nabi, rasul 25 niku. Apal napa mboten, Pak? Apal mboten? Coba dihitung mawon yang apal-apal mawon nggih. Nggih, mosok namung apale gambare pasuk karo atah, tok yo. Ya Allah, mulai Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Musa, Shu'aib, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, yang terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wasallam. Dari ke-25 nabi ada yang spesial, yaitu ada 5 arani ulul azmi. Sinten mawon, Mak? Nabi Muhammad, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Nuh, Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh. 5 ulul azmi. Dari kelima nabi ulul azmi ini ada yang lebih spesial lagi, yaitu arane pertama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kedua adalah Nabiullah Ibrahim alaihis salam. 2 tokoh ini, Pak, sering kita sebut namanya. Nggih, mboten, Mak? Nabi niku kang paling sering asmane disebut iki ranking pertama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hang meloro Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Ngapunten, Pak, tiang gambar niki kapan sholat maki ngomongaken namine Kanjeng Nabi Muhammad kalian Nabi Ibrahim nggih? Nggih. Sedaya umat Islam niku mesti ngoten, kapan sholawat niku mesti jenengan ngeten nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina. Yang mriki ngeten Bu nggih. Engko tiyang mriki seje. Mboten sami ambek kancane Pak Yai, niku mboten sami kalau lintune Pak Yai. Tiyang mriki niku kapan selawatan ing diampun Nabi Ibrahim. Terus sinten golek Nabi yang sugih nyakne ketularan sugih. Sok oleh Nabi Sulaiman. Jadi kapan selawatan niku mung ing kating Nabi Ibrahim pun yang Nabi Sulaiman. Terus ini nyakini ketularan sugi ya. Bu, kapan selawatan ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Bukan Nabi Ibrahim. Kama sholli ta'ala sayyidina Sulaiman wa ala sayyidina Sulaiman. Babarik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Kama sholli ta'ala sayyidina Sulaiman wa ala sayyidina Sulaiman. Bu, tenang sal. Mergo Nabi Muhammad niku nerusakan milah agama ini pun Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Leres? Betul? Maka dalu niki masyarakat Gambor, pemuda-pemudi ini masya Allah semangat kontrol si palurah ya Gambor ini luar biasa Pak Yai, kata arak-arakan telur gitu kan? Oke, jadi magi itu telur ini magi itu telung papan ini, ini kapan magi tidur, ini kok tasik tak ini kapan tidur magi. Tolong panitia Pak Jumadi dan kawan-kawan iki telur mate dudu makan karo ibu-ibu Solo nggih mboten? Bapak-bapak keri mawon nggih. Kuwatir kula niku nang inguman niku mak-mak niku terutama. Umpama enten bapak-bapak ing mandhok riko ing sangar sula. Apa wae sat polahe riko wis bendok dhewe-dhewe. Pemuda-pemuda riko niki riko ya ing usah ngadekep nuling dok we nggih ngating mamak mawon nggih masyaallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dulur kang kula hormati yang dipun mulyakaken Allah, kula kali tiga kabeh niki saniki kudu hati-hati lah. Aku wae Ustaz kapan ningali teng YouTube nggih, teng internet, di sana sekarang banyak orang-orang yang membid'ah bid'ahkan Maulid Nabi nggih. Betul Pak Ustaz nggih. Kapan tiko deleng teng YouTube niku kata Ustaz kau makan Maulid Nabi bid'ah, telur-teluran bid'ah, ini itu bid'ah, perayaan Maulid Nabi semuanya bid'ah, kulu bid'ah dolalah wa kulu dolalah bid'ah, semua bid'ah adalah tersesat dan semua kesesatan adalah di neraka. Ya sholong, ya jegediku sholong le, bu. Niki kula terangaken sulung, yakne tiyang gambur niki yakne salah paham. Aja-aja riko terus taun ngarep terus mau milu Maulid Nabi. Alasane apa? Delung ustaz teng YouTube riko. Ustaz sinten? Masyaallah, Pak. Maulid Nabi niki diperintah di Gusti Allah. Nggih mboten? Wau dalile sampun diwaos kali Pak Haji Imam Mahdi, "Qul bi fadlillahi." Dawe Gusti Allah teng Al-Qur'an, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Kapan disinambi riko niku Pak uli fadlullah bi rahmati Gusti Allah, "Fa bidzalika," maka dengan itu kalian bergembiralah. Nggih, masyaallah.
dawuh siji teng Al-Qur'an Gusti Allah ngendika, "Wa ma arsalnaka illa rahmatal lil alamin." Coba monggo diangen-angen kang temen, monggo diangen-angen kelawan pikiran kang bening, pikiran kang jernih. Kala ini ki dalil maulid Nabi waktu ini Quran ini mungkin coba diangen-angen. Kul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Kapan isun ambil iku niku oleh rahmat, ambil oleh fadl karo Gusti Allah. Dike kon seneng-seneng, Pak. Dike kon bunga, Bu. Kon bunga-bunga. Siji ni maning Gusti Allah ngendika, "Wa ma arsalnaka illa rahmatal lil alamin." Nabi Muhammad niki diutus, tidak diutus Nabi Muhammad kecuali rahmat bagi seluruh alam. Lah alam niku napa, Pak Ustaz? Alam niku pokok kang sak lumahing bumi, sak kurping langit. Niku namine alam. Iki termasuk hayawan, tumbuh-tumbuhan, laut, gunung, termasuk menungso, termasuk isun ambil kok kabeh niki, Mak. Niki kalebu teng gene alam. Nggih, mboten? Jadi Nabi Muhammad lahir teng donya rahmat untuk kita. Jadi sing awal wau kapan diko oleh fadl lan rahmat, tiga kon seneng-seneng. Kajian Nabi lahir rahmat untuk kita. Makanya tiang gambar itu Pak Ustaz Tohari, kamu ten Pak Haji Mati arak-arakan telur moco hadro. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah. Ini kok tengok aneh ya, fal yafrohu, bergembira atas lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masuk? Masuk? Nabi Muhammad itu Bapak Ibu, setiap hari Senin, setiap hari Kamis, beliau selalu berpuasa. Ditanya, "Ya Rasul, aku ndiko setiap hari Senin sampai Kamis selalu berpuasa?" Kaji Nabi ngendiko, "Bapak Bu, li annahu yaumul wulidu." Lek ngerti yo, krana teng dina iku, dina Senin isun dilahirakan. Rasulullah juga memperingati hari kelahiran beliau sendiri dengan cara beliau, yaitu dengan cara berbuah. Nggih. Kapan tiyang gambar ulang tahun boten poso. Tuku galon, pelendongan, tuku kue tar. Ambi tuku lilin, nggih. Ambi ngundang biadut, ambi nyanyi happy birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Jare konco disun, masa kami buja itu yul masak. Niku ono berdes guyu ya Allah. Wong masuli ala Muhammad, boten nggih boten. Sayyidina Muhammad. Maka kita harus senang-senang, harus bersyukur. Betapa menungso mboten seneng, Pak. Malaikat kabeh seneng, Gusti Allah seneng, hayawan-hayawan kabeh padha seneng, Pak. Ngarasi Gusti Allah goncang begitu Kanjeng Nabi lahir. Iya mboten? Fantam salar sutoro bau wasti bosharo wasta tel kursi hai batau wawakoro wantala ati sama watu anwaro watu jatil malaikatu tahlilau watam jitau astighfara subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhan walhamdulillah wa la ilaha illallah walam tazal ummuhu tara anwa'an min fakhrihi wa fadli ila nihayati tamami hamli falamma ishtadda biyatalku biizni rabbil khalqu wa du'atil habiba sallallahu alaihi wasallama sajidan hamidan syakiran ka'annahu albadru fi tamami. Ya saya yang gambar tulus mahal kiamat ngoten nggih. Masyaallah niki wujud mergo demen Kanjeng Nabi dilahiraken. Makane kapan diko suatu saat lek arep nang diriko, arep maulid Nabi. Aja malu-malu lah
Mbok. Iku kari blojo kari akeh to kon yo bumbon sing diarak to akeh ngarepi napa iku. Eh, Mbok, wis tak Maulid Nabi ya. Heh, aja Maulid Nabi. Maulid Nabi ku berdoa. Aja giatek pun. Aja giatek nyakne pun nggih mboten? Diko jawab nyakne wis magi bid abi abi kan. Riko kaya pangeran teko sithik-sithik neraka, sithik-sithik bid'ah, sithik-sithik dolalah. Ngene iki niki ngene iki mboten sedaya demen Pak, ngene iki acara kan. Wah, itu adalah neraka, neraka, neraka. Lah kapan ngene iki neraka hang swarga rombongane tiyang mriko. Mesthi swargane sepi. Nggih Pak Ustaz hari nggih. Sepi. Lah niku rombongane tiyang sekedhik wae. Lanjut. Ada yang minum Maulid Nabi kita, Maulid Nabi kita. Yakni wis, ya Allah, sholli ala Muhammad. Kapan ngomongaken bid'ah niku, Pak? Bid'ah niku mboten hukum. Hukum niku namung ngenten gangsal, nggih mboten? Nek mboten wajib berarti sunnah, nek mboten halal berarti haram, nggih. Napa nggih? Wajib, sunnah, halal, haram, mubah, nggih, makruh mubah. Niku nggih, masyaallah. Nggih, kena hitung jamban niku. Apal nggih? Masyaallah. Kapan fitnah niku boten hukum? Fitnah niku adalah wasfun. Ngeten nggih kula terangaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi bengen oleh wahyu teko Gusti Allah, apal. Entuk wahyu teko ngono Gusti Allah, apal. Para sahabat apal kabeh, Pak. Bengen niku, Pak, Al-Qur'an ditulis teng watu, teng godhong, ditulis teng lulangi hayawan, nggih, bengen kurang ngoten niku. Zaman para sahabat, sahabat punya pendapat, nggih, kapan terus gedigi, suwe-suwe Al-Qur'an niku ilang. Kok bisa gedigi Pak Ustaz? Nggih. Umpama Qur'an sampai saat niki waji nggih, umpama ditulis teng watu-watu. Kapan watune dijiwet tiyang-tiyang diampur? Yo ilang Qur'an, nggih mboten? Mondiasi perlu watu didoser. Padahal teng mriku enten Qur'ane, empek Qur'an Pak. Didosra milar lare niku. Nggih mboten? Qur'an ditulis teng godhong, Pak. Kapan godhonge kobong, godhonge dipangan nonor, godhonge dipakane wedhus. Yo rontek godhong niku. Yo rontek Qur'an, nggih mboten? Kapan Qur'an ditulis teng kulite hayawan, teng kulite sapi, lak kulite wedhus, lak kulite jaran, masyaallah. Kapan tiang gambar duwe Qur'an teng kulite medus, Pak? Pas boten gajah janganan riyo. Ing duwe PC jangan makin tek. Enten lulang medus niki, tapi enten Qur'ane nono wis memet Qur'ane. Memet. Lah kene apa mboten? Nggih napa mboten? Nah, para sahabat Zaid bin Sabit Qur'an ditulis dijadikan satu. Qur'an kang sakniki kini guni nggih bid'ah, tapi bid'ah wajibah. Leres. Bid'ah wajibah dengan jamane Kanjeng Nabi, Pak, dereng enten mic ngeten iki. Sakniki enten mic, jamane Kanjeng Nabi durung enten HP, sakniki kakak HP. Nggih, niku nggih bid'ah, tapi bid'ah mubahah yang diperbolehkan. Alhamdulillah. Nggih, makan bid'ah mboten entek, Pak. Jadi kabari kau Maulid Nabi, arak-arakan endok, dikir Maulid, enten dia ngomong bid'ah, riko jari mawon, riko sahur setunggal, Maulid Nabi, kok di bid'ah, bid'ah, ke. Sasar-sasar ke, ya mesti salah, tak jelas no, ya aku ora mampu, ya sakuatmu, menuduh itu. Leres. Ku berharap engkau mengerti, di hati ini hanya baginda Nabi. Diko semerap lagu ini mah. Nggih. Sopan nyanyi mah. Parel. Ya Allah. Nyanyi apa lala. Oke, nggih pun mboten apa-apa, dipun menghibur tiyang gambar iki nggih Pak Kades. Monggo, dole, parel, prayoga, munggah, lagune, ojo dibandingke, ojo dibid'ahke, bareng RCF Audio, ngita, Bintang Akbar Audio, yuk!
bersama Al Antik Musik Religi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pak Jumadi, lanjut kadang diundang nih mau balik teko aduh teko Jakarta biayane mahal tapi jamaah yang boten demen malah ditinggal mulai siji-siji lek nong dilek solong kudungu yuk ini yuk yang balik mana ya yang baru mau dengan tadi kenten lah mau
dari wong Jawa masyaallah. Lek pabuhi pengajeng ramu yo. Apa kiai ini piye kiai ini? Kiai ini ora penak. Kiai koyo taek kudu diundang. Ya Allah. Macet iku. Ya bener. Lho, walaupun kayak gini nggih, ini kan cara zaman-zaman sakniki untuk napa istilahnya? Mengikuti kehidupan yang sekarang ini seperti zamannya para wali songo dahulu, Bu. Bu. Para wali songo dahulu itu sangat bijaksana. Nggih, semua wali songo itu semuanya hafal Quran. Basunan Ampel, Basunan Bonang, Basunan Giri, Basunan Derajat, Basunan Gunung Jati, Basunan Kalijogo, semuanya hafal Quran. Tapi ketika menghadapi kaum masyarakat awam, mereka tidak pamer dalil. Sedikit-sedikit qola ta'ala boten. Sedikit-sedikit qola sallallahu alaihi wasallam boten. Tapi para wali songo sangat bijaksana sekali. Kapan tiko dawuh Kanjeng Sunan ngeten, nek awakmu kepengin dadi wong sing ahli bersyukur, delengen kodok. Bu. Bu. Tiko semer kodok. Kang teng kali teng blombang. Kodok. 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 Arane wae kodok, teko-teko njojok ya. Kodok teko-teko njojok. Pak, kalau kau pengin jadi ahli bersyukur, delengen tak kodok. Kodok itu kapan uli udian, ye? Tenggelam, tengkali, mesti berzikir. Kul in kuntum, kul in kuntum, kul in kuntum. La in syakartum, la azidannakum, wa la in kafartum. Kul in kuntum, kul in kuntum. Cari wong gambot. Kodok, kodok. Alah, apa kita payai? Lha niku diwarak kiai wong kabeh niku berzikir lillahi ma fis samawati wa ma fi sabbihulillah. Banyak ayat Al-Qur'an bahwa semua yang melata bahkan di langit pun di awang-awang pun semua juga bertasbih membaca tasbih kepada Allah subhanahu. Wong diambor kapan kepengin dadi wong kang ali bersyukur delangen tak kodok. Kodok kapan uli udan bersyukur nang Gusti Allah. La in syakar tum la azidan wala in kafar inna adzabil asati. Iku kodok berzikir. Nggih. Kapan dadi wong kang kepengin dadi ahli berzikir? Delengen ta tawon. Delengen ta tawon. Tawon niku kapan dari satu rumah, rumahnya tawon maksudnya. Tenggene napa glodokan tawon ta, tenggene tolone tawon menuju ke saripati bunga. Niku nggih zikir. La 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 la. Allah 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 Allah. Nggih. Golek kembang iku lho, Mak. Mau ngambil intisari bunga. Allah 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 Allah. Kapan pemuda yang gambar? Pemuda gune yang percaya. Isuk-isuk kapan enten tawon? Aja orang cilik pun tawon dia sing kemawon. Tawon dia. Semua tawon dia iki kok. Jadi kiai niku tawon iku berpikir temenan ta. Tawon iku pikir mosok jari Allah kapan yang percaya enten tawon gung enten tawon maju alhamdulillah enten tawon dias mabur mantelok di kociwut nyet kaya bakat di kuping remah kiri ke setrum ambil di kiri tawon Allah nge kesetrum langsung sak nalikon iku abuh kuping ini kupingnya abuh ya Allah gitu kan. Kepengen jadi wong kang ahli zikir, jelenge ta bebek, jelenge ta mentok, kabeh iku berzikir. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Yang song. Wis. Ya kok kata biang song, Mak. Kata nggih. Diko besok semere penten biang song lawan iku rombengan. Jare wae nek gue zikir, nggih. Subhanallah, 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 subhanallah. Niku nggih berzikir kabeh. Nggih mboten? Wali songo sangat bijaksana. Ayo kaum kabeh pondok jamaah nggih. Mboten diterangaken Pak dari rekan jinabi man hafadha ala shalawatil khamsi fi jamaah. Mboten. Kapan Mbah Sunan niku ndamel kendang riko? Nggih. Ndamel kendang nggih. Kapan masjid? Lha kok nang ngene, Ustaz? Baitur Rahim nggih. Masjid Baitur Rahim, musala-musala pun adzan. Hayya ala shalah.
masyarakat Kanjeng Sunan nyak bisa gerudukan sholat jamaah Mbah Sunan Bonang damel kendang arane mawon kendang niku asline mboten kok kendang ken ndang ndang ken ndang ndang hayya ala sholat Mbah Wali Songo damel ken ndang ndang ayo riko ang make sibuk ayo ken ndang ndang ayo kian cang oleh atus le kian cang bersuci kian cang ndang ndang ngobudal berja nggih mboten nggih makane sampai saat niki niku Pak kapan enten kendang niki tagane mboten le ndang ndang tak ndang ndang tak ngoten hei nggih lanjut sik jam piro iki jam 09 kurang 5 menit lanjut nggih, iki ta suarane kendang tak bon le, coba le suarane dang dang tak. Nah, kendang ta maning. Nah, baitur rahim, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Nah, paham iki kok, dang dang tak. Dandang tak tandang sholat limang waktu nggih makane tiyang kendang tetetak dandang tak driji limo katut kabeh masa enten tiyang nabu kendang Pak Ustaz dandang tak nang magrib isa to magrib isa dandang tak tandang namung loro ya magrib isa duhur ilang wis ngasar mancing. Ya Allah. Kemudian kabur ada nang ngoten kau. Arane gitu gini kau. Acane maju sih gawe contoh. Ya Allah. Nggih, mantun niki salate saya sedoyo. Amin Allahumma. Nggih, Kanjeng Nabi lahir niku lak napa kok? Tugase Kanjeng Nabi liputan mimah makarimal akhlak. Ayo, akhlake kang apik. Akhlak apik niku akhlak kang pundi Pak Ustaz? Oh bagus tur teng sairan nggih ya Allah kang aran soleh bagus nggih kang aran soleh bagus nggih ukurannya orang soleh bukan dia cantik atau tampan boten Pak nggih ukuran orang soleh bukan miskin atau kayanya boten ukuran orang soleh bukan cemeng ta putih boten ukuran tiyang soleh niku bagus sing ati. Masa enten kang aran saleh gedhe omahe mboten. Oh, kang aran saleh cemeng raine. Paran mari cemeng raine saleh ya Allah. Cemeng raine ten. Ya Allah kang aran saleh gedhe gelange mboten. Kang aran soleh paran maning gede bokong ayo gede boten ukuran orang soleh itu adalah baiknya hati hati ini sentral pak ngapunten niki enten larutan nggih contoh yakni sinau griku niku semerep paham saestu ati niku dipun gambaraken teng gene banyu umpama niki teng lebete kan enten aire enten toyone niki banyu niki butek lah bening mak butek lah bening bening air itu kalau jernih nge kayak larutan ini bening mak nge ini sugane para kiai ini apaan juga ini yang ngajar aku ternyata nih ngajar ya tentang ini mau pak ini kan bening kulo kocak-kocak nge tetep bening kulo ilos-ilos nge tetep bening kulo idek-idek pak umpomo kulo suntek isine ini pake tetep bening bening tapi kapan ini isini budek pak ya sementara bening menek deku dijarakan bening pak kapan dikocak-kocak pun budek pak pun budek jadi yang ini katon hati ini kiamba orang itu kalau memang hatinya bersih pak dia disakiti difitnah atau dirasani wes cekidik-cekidik di nopun ini wow dia akan tetap punya jiwa yang bersih. Inilah tugas kita Maulid Nabi adalah membersihkan hati. Masuk. Nggih, kapan tiang bersih hati niku dadi cermin, Pak. Dadi cermin kepribadiannya. Oh, tiang niku apik atine. Buktine aku dijaluki sumbangan enak. Nggih. Hei.
Oh, tiang niku saya hati ini. Apa? Kurwatan jamaah. Alhamdulillah. Nggih. Oh, pemuda jambor niki hati ini saya. Apa? Ketika melihat ada keramaian atau nonton hiburan, tidak pernah terjadi huru-hara. Ngoten pemuda jambor nggih? Hati ini bersih. Makyo kepundi-kepundi. Ya, tetap bisa menjaga diri, menjaga emosi. Walaupun kalian masih muda, kata Bang Haji Roma Irama, darah muda, darahnya para remaja yang selalu merasa gagah, tak pernah mau mengalah. Masa muda, masa yang berapi-api, yang maunya menang sendiri, walau kalah tak peduli. Darah muda paling nom gitu kesenggol sidik aku rio nantang melorok-melorok curut mata nih aku ketiku aja ketiku anggap hati nih gitu betul. Oh, ibu-ibu niku tiang saya, musliman niku tiang saya. Apa? Demen pengajian, yasinan, ma. Nggih. Apik-apik atine, Pak. Nggih. Tapi hang rawun niku yo tidak semuanya hatinya baik. Kita tidak tahu siapa di antara kita yang punya hati yang jelek. Muga-muga ati sinambi niku niki apik kok terus. Allahumma. Ngapunten Pak Ustaz Tari, ngapunten Mbak Haji. Jer Imam Al-Ghazali niku, Pak. Imam Al-Ghazali ngendika teng kene kita ya. Hati itu seperti kaca, Pak. Kaya dene kaca. Iki enten kaca, niki enten kaca. Pak, contoh niki enten kaca nggih. Niki enten kaca. Hang contoh sederhana mawon nggih. Niki enten kaca, Pak. Kapan kaca niki teng piring wong? Setiap hari kan kena debu, nggih mboten? Kena debu. Kapan mboten agi-agi dilap, keneng debu dilap, keneng debu dilap, dijarakan sampai suwene 7 tahun niku. Mboten dilap umpama. Umpama lanjut lanjut enten kocor iku duwe kaca teng lemari untuk berkaca nggih rupane sampai ngetel kok 7 wulan ing dilapi kok kira-kira wajahe ketinggal bening apa burem burem ati begitu juga Pak ndak mau zikir maulid ndak mau sholawat. Masya Allah, hati ini kotor. Setiap satu kesalahan, satu dosa, ada satu titik di dalam hati. Enggak. Betina melakukan dosa, Pak. Nyolong, nit. Adu-adu, nit. Satu titik, satu titik, satu titik. Lama-lama hati itu kotor, hati itu hitam. Makanya kapanpun peteng, Pak, pun cemeng rupanya hati ini. Oh, dikitu rono, tek ngambek, ing mempan. Gitu, kan? Makanya kutu angkai sholawati. Buku-buku biar rokah, Allahumma. Enggak. Kudu ampe katine, kapan ampe katine, padang ngaco selawat, ya mungkin? Mungkin, ini lah maulid Nabi. Jadi Pak Ustaz, mantun pengajian ini, ya semua enggak pun. Kapan cinta tentang kancing Nabi, ayo akeh selawatnya. Amin Allahumma. Weh, enak pun, uripe akeh selawatnya. Adem teng ati, teng keluarga ini mungkin adem. Alhamdulillah. Mungkin, mau enggak pun. Jika kamu ingin selawat yang bunti, gimana pun, nak? Mungkin. Hangga pengen selawat dulu, enten. Hanya pengen selawat yang cendek, enten. Selawat nariyaki panjang, ini betul, Bu? Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim. Oke, selawat nariyah. Enten kan untuk cendek, napa niku? Selawat tibil kulub. Allahumma sholli ala Muhammadin wa dawa. Nggih, apal pemuda kunir nggih. Apal. Hanya kita ngeten Pak Ustaz enten selawat malaikat Jibril sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Niku kan paling cendek. Enten kan cendek malih Pak Ustaz. Mboten enten, mboten kok paling cendek pun. Boleh kan cendek maning ini kok ya. Kapan sallallahu alaihi Muhammad niku pun paling cendek pun Pak. Pun paling cendek. Kapan kok cendekan maning? Mboten sallallahu alaihi Muhammad tapi selamat. Selamat selamat. Boten sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, selamat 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 selamat. Iki boten selawat niku, selamat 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 kendi niku. Selamat. Lanjut. Monggo, selawate nopo? Yo minimal kapan jinakan jinabi yo keneng-keneng kapan mampu yo selawat ping 1000, kapan mampu nggih? Cendhek niku sepedia pun Pak, nggih. Pak Ustaz
dicicil keneng kalau saat uleh moco selawat pingsewu dicicil ya keneng ya betul mas matun tuhur ping rongatus mari ngasar rongatus mari maghrib rongatus matun isak rongatus matun subuh rongatus sedino suwi jangkep pingsewu gelis mak sallallahu alaihi Muhammad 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 duh paling boten ngerti 5 menit pun 200 alhamdulillah Pak Ustaz dalem ge isine ku tiyang sibuk Pak Ustaz boten seneng wiridan kata-kata kula boten mampu kula kapan sewu boten mampu boten separone 500 dicicil oleh Pak Ustaz oleh PC kiai oleh dicicil ya. Penyek mulpat bulan. Tengah tahu. Hakimnya ketol ya. Dia borak ya ta. Adiar. Penyek anjak penyek gua aku penyek gua. Paling kredit. Yang nyakne wis mung kredit-kredit dhewe iki to. Nyakne muga-muga pare ono biar rezekine kabeh Allahumma. Pak Ustaz dalem, kulo niki tiyang super sibuk Pak Ustaz. Kapan berita 500 kali keberatan? Keberatan iki oleh keberatan. 100 aja kakek. 20 nggih. Jengkep pun 20 kali 5 100. Pak isin iki tiyang super Pak, super sibuk. Budal peteng balik peteng, budal peteng balik peteng, budal peteng balik peteng. Nggih. Yang kuat Pak Ustadz, kapan sholawat ping 100 kabut ten Riko, kabut ten Pak Ustadz ping 10, ya Allah ping 10 dicicil uleh Pak Ustadz, jel dicicil uleh matung duhur ping pindu mawon ojo karyak-yakeh Riko Assalamualaikum warahmatullahi matung duhur, Assalamualaikum warahmatullahi jadi Pak Ustadz, kermoco sholawat ping sewa kapan ikuat sewa 500 kapan ikut 500 yang 100 kapan ikut 1 yang 10 nyakni wis disunjuk buat yang paling sedik bismillahirrahmanirrahim sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad wis melayu wong ngarit wis melayu ngarit tapi ngetepel nih kong yalik isini kebunis mongko melon timun hei aja ketikulih kemudian aku nir, aja tak gudial ngarit ke wong karung jari emak lek ini kue ku ngarit tak malih lek ya Allah hang ngisor, suket hang dur, suket hang tengah, enten timun terong, tewel mereka ku kelenjai insya Allah buatan enten gih buatan nenten lah mengguyon nggih muga-muga paringana suling-suling kabeh amin Allahumma matur ngasar buatan napa-napa bismillahirrahmanirrahim sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad wis melayu wong mancing kowe melayu mancing golek iwak golek welut nyakne kene iki lawuh sesuk iki mboten matur magrib riko aja ngeriake kesuwen sak kendurian kumpulan RT, genduren, becek, bu jam piro ini ulo jam 10 lebih 10 menit pun persis 1 jam ini mau apa terus? Terus? Mantun maghrib yang pindu sallallahu ala muhammad sallallahu ala muhammad wis melayu kumpulan RT, becek nge tuku biak suami yang madun ini paling paran nge betul apa-apa pak mantun maghrib dek dek kok yang ngelam dek nggih Kang, kula elem Kang. Ayo Dik, ki andak Dik. Nang ndi Kang? Merko diapai? Lah, yen ku jampi ngetepel rek. Teng mriko tumbas mie ayam, tumbas bakso. Nggih. Bang wong wadon iki kapan dimanja uripe demen seneng iki mboten, Pak? Mosok kok wadon rumah tangga uli 3 tahun, Pak. Rupane kaya ulo kayu saya. Kaya ulo kayu. Ya Allah, mak ini kene ngali. Heh, Bang. Riko kok kelendi geng, apa Riko? Apa kelendi sih mak? Ya rupanya Riko kok yolo kayu ya geng. Ini ku kakang isuk nang sawah, beduk nang sawah, sore nang sawah. Bungi mak diri jatuh sama mana ya mak? Masa ngoten mak, yes, manjalah seorang perempuan, seorang istri. Wong wadon siji biyen yang bisa dibiayakan Riko. Dimenaken nggih mboten Pak? Oh jadi plong soro,
Wolanang iki lho. Hei. Hei. Abi wadon aja kali melit. Rungokaken ku pira. Jadi wong lanang melit karo wong wadon. Dik. Aku kan. Ri, kok aku kelendi, Dik? Madiang sing enak, masa ding gujer sing pecut kelendi kok, Dik. Yo niku dhewe kan melit, Kang. Kula dhewe mati pecaci. Niku dhewe kating mati gelem enak. Loro so mateni ro iki. Soro, Lik, soro. Bener e ta ning dadi wolanang, Dik? Apa apa, papa? Niki blonjo Dik, piro papa? Pinten niku, Pak? Anu Dik, 1 juta. Tukokan beras sing kabeh ya, Dik. Tuku beras pun mamak melayu ketepol teng toko. Mulih 12 ta pintal, alhamdulillah. Ya, dengare lu yo kata, nggih. Niki bapane lari-lari mumpung kudu digolong nek ae. Ya. Belum jadi laki-laki, mumpung kira malu nyabi, enggak, alhamdulillah. PC turun ngetek, Dek, apa, papa, belajar, Dek. Iya, apa, rong juta. Tuh kok kena udah api, Dek, udah api. Pon, wagi, kliwon, gorong kan. Gorong api yang diwawat. Pon, wagi, kliwon, karena mau matur-matur ini lho, Mak, enggak. Saat ini mau matur, udah emawon, mahal. Mahal. Mahal wadah pon sak cepun ini lho Mas G, teko kunir, ya Allah Rungatuk nyeket pon, rungatuk nyeket Kang, aku pecis Piro, rungatuk seket Hei, keparan Kang, wadahnya suntek Piro, rungatuk seket Helalah, mak wadah karing larang-larang Ketrikon pecis kalau rungatuk seket ini kuake Hingusah, kue ada gamping maren. Wong lanang model paran capar iku dulur. Ternyata riset menetapkan, riset membuktikan kalau orang laki-laki itu sama istrinya kok pemurah. Ambi wong wadon niku nyah nyo, Pak. Niku ketinggal wong wadon niku awet ayu. Nggih to, Mboten? Nggih. Apa wae, Ustaz? Soale wong ayu niku ragate larang. Lah jaman akhir niki paji roto-roto kebanyakan wong lanang kapan sumret yang setri yang wadon ayu niku kadakan kepincut bodine. Ya Allah, merongkong wadon. Wah, rabine sapa iku, Kang? Rabine Kang Mak bodine lek gitar Spanyol. Padahal gue menang dempul tok, menang casing, namun menang casing. Wong wadon ayu riko pikir sampai kemeringet, sampai kemeruntus. Heh, riko duwe wadon cewek dijarno tenggio sampai jaring ya. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi yang saat ini boten nenten nih Pak. Yang saat ini niku coroes perawatan wajah guys semuanya merata. Wong wadon saat ini ayu kabeh. Alhamdulillah. Nggih, asin ya wis kembang payok. Ming menang casing, menang tempul, menang pendasi. Halah, jero ya kropos, jero ya payok. Ya Allah, sholli ala Muhammad. Ayo Kang apik atine, muga-muga biar rokok kabeh. Amin Allahumma. Nggih, riko ketemu ambi tangga. Mbok riko tekan diwong. Teko pasar, Dik. Monggo pinarak sulung. Nggih, matur nuwun ya Allah, Mbok. Sanes wedal mawon, nggih. Kula niki salah badhe anu. Nggih, apik. Nggih, mboten? Riko duwe napa, riko duweni. Nggih. Saling menghormati, saling membutuhkan, saling melengkapi. Nggih, Kang, Mbok. Riko karibu ngapua, Bieng. Yang ada pecis belas ya biaya sama anak isur loro Kang, riko kari bingung nih kok nopo Kang beh, anak isur loro ya leh kelendi leh yang duwe pecis, yang ngenten nopo durung suntik durung, ya acaknya ada pecis memang seketai urum ya berangkat atau suntik niki kelendi, boleh betul saya dipikirakan ya Allah, Pak riko duwe pecis yang 1000 Pak tonggo ini susah, tonggo ini bingung boten riko utangi, riko sodakoi pun, nyakni pun boten usahakan dipikirakan yang penting niku anak riko paling ngono sehat maning gitu kan? Luar biasa Pak kapan itu dia gambar namun duit pecis 1000 rupiah
tonggoni lorok, anaknya panas lah. Aku hari kok bingung, anaknya sun panas ya. Nyok, gujalo suntik, gujalo periksa tuku obat. Ini kenteng pecis 50 ribu rupiah. Pak, sama termasuk luar biasa. Daripada orang-orang yang punya harta miliaran, sedekahnya juga miliaran. Lebih eksis penjenengan karena sudah berhubungan dengan nyawa. Betul? Betul? Nggih, kudu kang ngerti atine. Yang saat ini kan model. Halo? Halo? Tanpa peduli dengan orang lain. Enten tonggone kelaparan. Nyak, mewis, mutiar ya lo, mo. Ono tonggone ngelak. Nyak, mewis, kelaparan. Kehausan ya lomo. Aja ngoten. Mbah Wali Sunan ngirine kapan dawuh lak ngeten. Wae ana madyang wong kang luwe, wae ana mangan wong kang luwe, wae ana sandangan marang wong kang wuto, para wudo, wae ana teken marang wong kang wuto. Ini adalah falsafah. Wae ana mangan marang wong kang luwe. Ayo terutama daerah mriki dibimbing pakai pola desa. Ojo sampai yang berhenti akan kelaparan, para maneng yatim piatu, fakir miskin, gitu kan? Kalau mereka kelaparan, kita sebagai saudara muslim, kita yang berdosa, Pak. Enggak, Masya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Wayono pakaian, wayono kelambi, wayono busono, marang wong kang wudo. Tapi saat ini kita nenten, Bu, ya. Bu? Bu? Tiang kang serba kekurangan, pakaian sekarang tidak ada. Bengen niku kapan nyandang kula lanang ngoten niku lho Pak setahun sekali nggih kapan arep riyoyo wong lanang arep riyoyo tuku klambi anyar kanggo setahun klambine satu sarungnya satu wong lanang ya tiga Bu setahun gak tuku klambi setahun gak tuku sarung tiyang mriki ngoten Pak nggih nggih tuku sarung sitok dikir riyoyo sampai setahun gendure dia nganggo sarung iku kumpulan RT sarunge niku nggih pokoke hari-hari biasa iki sarung niku budal genduren digojolke tanggane le apuo be riko tuku sogun namung saka kethok kok eh saka parat ya iku sarung riko ngepir turun digojolke tangga jare tuku sogun mung saka kethok hei Mbah wong lanang iki model ngoten niku Pak, Pak, ngapunten. Wong lanang ya, wong lanang. Setahun gak tuku klambi. Kuat napa mboten? Kuat. Sarung siji, kuat napa mboten? Kuat. Wong wedok. Maxi siji, rok siji, kuat napa mboten? Nggih kuat. Wong lanang ketune siji setahun, kuat mboten Pak? Kuat. Bar kodanan dinggo neh dikipat neh dinggo kodanan genduren dikipat neh dinggo nggih sesuk kepanasan kodanan kepanasan kodanan kedune cemong Pak masalah kodanan kepanasan satu tahun kuat sampai rupane abang koyok tawon gas koyok tolone tawon bluturne wis entek pun Pak dikit budal genduren iku murup. Ya Allah, hang ngarep niku ketune cemong-cemong, teko mburi ketune branang niku. Ya Allah, bisa wangi kaya ana kemamang melakur ya. Ya Allah, ki amur adiat ah, model ngoten niku. Adiat. Ah. Wong lanang ketune siji cukup, wong wadon gambar. Woi. Kudunge siji, cukup napa mboten? Mboten enten sak iki cukup. Malah ngamoten Pak Ustaz. Saya pernah melihat apa statusnya seorang istri. Ya Allah, lancarkanlah rezeki suami saya. Aku main batin. Bu. Bu. Rengokaken. Rengokaken. Ngewe status teng WA, gawe status teng Facebook. Ya Allah, lancarkanlah rezeki suamiku. Mergo apa? Tiang-tiang setriku matun pesen online iki. Walah. Mantun pesen online bikin status ya Allah lancarkanlah rezeki suamiku alhamdulillah sidik-sidik tuku online wedake yo online baju yo online isuk-isuk wong wadon niku nggih kang magi dua anak siji magi dua anak loro nggih padha sekolah masuk anaknya masuk teng sekolah PAUD sekolah PAUD Bu Bu, kalau pagi sudah matang, wis mateng nggih, pun masak, pun gendok, pun jangan
jam 7 sudah ready berangkat ke sekolah. Di sekolah di grup WA nggih, tiang-tiang setri saat ini luar biasa Pak Lurah. Teng grup WA mama-mama cantik, namanya grup WA-nya sama apa? Macam ternak. Grup WA Pak Ut niku lho, grup WA sekolah Pak Ut niku macan ternak. Apa Pak Ustaz? Macan ternak niku mama-mama cantik nganter anak. Luar biasa ta niki. Kapan isuk niku assalamualaikum. Halo Besti. Gimana kabarnya Besti? Saya sudah di sekolahan lo ini. Masuk enggak hari ini? Sito nyaut OTW. Lho, yang mriki kok guyon apa enten Bu ngoten niku, Bu. Teke apa ora dia tapal ora ngoten niku. Ya, OTW. Sitoke niku lagi solong iso make anu iki ambil bapaknya lari-lari. Ini sebentar lagi mau berangkat ke kantor. Ini masih ungkal-ungkal lari. Masyaallah. Jamaah sudah maju. Moga-moga sehat barokah kabeh. Amin Allahumma. Ayo akeh syukure. Pakaian ya sudah. Apa yang kita butuhkan? Setiap bulan bisa beli pakaian. Ndak sempat pergi ke pasar, sekarang diantar di rumah masing-masing. Nggih napa mboten? Kudu akeh syukure teng Gusti Allah. Makan lek bengen, Pak, tiang genduren tiang jaler-jaler ngoten niku lho, Pak. Genduren matur ngisak, Pak, mulai jam 10 bengi. Hei. Mantun isak genduran mulai jam 10 bengi apa ngenteni anaknya turu kok ketika masak nge kapan anaknya turu berkati diki sarapan sesuk-isuk lo kenapa teh yang saat ini buatan enten Pak lari-lari ini ku bapak ini ku oleh berkat masuk di deleng paling dijuat PCC Rp2.000 enten Rp5.000 jajan itu yang lari sana gini buatan nge para maning jantung jajan sumping gedian goreng yang makan lari-lari ngerti niku pun yang makan nyakane genduren yang ngerti ojo kate pun kami jajan kang aneh-aneh tuku snack Rp5.000 di pasar laris niku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Papa pulang langsung berkati jubut niku jajane jajan pasar enak doyan lari-lari alhamdulillah. Sholli ala Muhammad. Kok dugi mereka tuh buku lho Pak Melayu ini otak gimana gitu? Buat apa terus? Ayo kang apik hati nih, maksud gue lo apik hati nih. Kapan hati nih apik pak? Dari cintakan cintaki. Ya kayak solawate, ini betul. Solawate kang ake, solallah Muhammad, solallah Muhammad, solallah Muhammad. Insya Allah, makio kulo kali tiga niki buat gajah guru pak. Gak tau mondok, buat nanti mondok, buat nanti teng diniyah, buat gajah guru. Tiga pateng mau solawat, tiga dibimbing kelawan syafaat kanji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Ana meloro pak, kita rajin solawat. Dewi pun lah yahtaju ilal hudur. Kita baca solawat pak, eling teng kanji Nabi. Apik. Wassalamun mustamirun kullahiniya tajaddad sallallahu ala marhaban ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam marhaban kelingan teng kanjeng Nabi niku namine hudur. Kau baca solawat, lidahmu memuji-muji Rasulullah, hatimu teringat Rasulullah, pikiranmu teringat sama Rasulullah, hadirnya Rasulullah. Niku namine khudur. Apik terusaken, walaupun dah bisa terus eno tetap apik. Maca selawatan ya Nabi salam alaika, kelingan utang, kelingan penyakit, kelingan gobalane turun tintasi kena gerimis kelingan pun buatan iling kaji Nabi belas gak apa-apa terus no niku gak tetep say alhamdulillah. Nomor telu solawat niku pak layu betilu beriak pahalanya bersolawat tidak akan hilang karena ada penyakit riak enten tiang solawat pak moco solawat di nakin-nakin no tapi tenjerune hati nih ada penyakit riak nge penyakit pak
pamer nyakne dilemambi wong, nyakne diarani wong kang pateng maca selawat, mboten napa-napa. Riko terusaken tetep diterima ambek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah barokah alhamdulillah. Aksiru milas salati alayya fa innaha maghfiratu lidzunubikum. Ayo wong jamur kabeh, perbanyaklah kalian membaca selawat. Karena dengan kalian banyak membaca solawat, itu menjadi perantara dosa-dosa kalian akan diampuni oleh Allah. Magio isu nabiri kau boten. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Boten moco istighfar, sampai moco sholallahu ala Muhammad atau solawat-solawat yang lain. Dosamu diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma. Man aksara minas sholati alayya fi hayatihi. Amarallahu jami'a makhlukatihi an yastaghfirunahu ba'dal mauti. Sopo wangi pak, tiang gambur, tiang singo juru, makyuri teng dunyo kok ngata-ngatakan moco sholah. Wah, mongko tiang niku kapan pun mati sowan teng Gusti Allah. Gusti Allah perintah malaikat dalam Gusti. Omongan no kuwabih makhluk isun kon jaluk ni sepuro marang tiang niku mergo tiang niku nalika teng dunyo pateng maca selawat teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi intine ngeten Pak, barang siapa yang memperbanyak selawat ketika dia masih di dunia, maka ketika orang itu mati Allah perintahkan semua makhluknya Allah untuk memintakan ampun kepada orang itu. Alhamdulillah. Enak enggak mboten, Mak? Dijelakan sepura malaikat diistighfari ambil kabeh makhluk Gusti Allah. Demen tasing mak, demen nggih. Mula kudu akeh selawate. Alhamdulillah. Aksiru minas sholati alayya fa innaha nurun fil qabri. Ayo akeh-akeh no selawat. Mergo kapan wong kang akeh selawate niku diadekaken padhang teng alam kubur. Kuburane isun ambiri kok niku kepengin kang peteng napa kang padhang, Mak? Kepengin hang peteng lho kang padhang. Kapan kepengin hang padhang kudu ngelaku dhewek-dhewek. Napa lakune Pak Ustaz? Akeh maca salat. Nggih, kapan boten maca selawat kuburane peteng, ya Allah. Jare tiyang niku, Pak kula kasepun, kula getun apuh bengi isun teng gambor, isun teng donya ing maca selawat akeh teng Kanjeng Nabi teng mriku getun, Pak. Wa nurun ala shirat. Ketika menyeberang sirat, sirate padang pak, wa nurul fil jannah, swargane padang jinglang VIP, mergo kula ambiti kok kabeh iki mak teng donya akeh maca selawate teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nggih, bukankah kita semuanya akan mati? Nggih mboten pak? Ada tak yang gambor rencana kepingin reinkarnasi napa melusungi ngoten? Ada. Enten napa mboten pak? Ya kalau ada kula tak nunut nggih. Kula tak nunut hang waune rambuté cemeng sakniki putih bisa cemeng maneh. Hang waune pipine siset sakniki pun kendor bisa siset maneh. Hang waune tenagane rusak sakniki ringkih bisa rusak maneh. Ada ta ngoten niku? Mboten enten, semua akan kembali kepada Allah subhanahu wa taala. Kapan pun mati, Pak. Napa sing kula jeneng arep-arep namung syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus guru kula ketika ngeten, dadi syafaate Kanjeng Nabi niku ketika kita masuk teng alam kubur, jadi Kanjeng Nabi malaikat bingung sak diperiksa niku umat kula tiyang gambar, pun jeneng tinggalaken mawon, mboten ditakoni wa ambi malaikat. Alhamdulillah. Nggih. Kepenak oleh syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Kapan mati padang maca selawat, salat ing gelem ing kono Nabi tangga dadi wong kang melit wis perintah Gusti Allah dilirwakno titenono Pak kula klabyang kala jengking gemes teng menika niku nggih percaya monggo ing percaya ya monggo ing percaya kapan ing percaya murid dhewek delengen ta temenan wah temenan kena ulo kelabang kalau cengking ojo merenek ulo sholawat solo sholat kang padang rukun Nabi tonggo ibu tak kabeh dilakoni amin Allahumma kadung mati wak yes ajali menjemput yang bisa balik maning teng dunyo kibetan jika kau bertemu ajalmu nanti
berlumpur dosa dan maksiat di dunia ini, di penjara terkurung dalam bumi, hanya bertemankan sepi. Bisakah kau menghindari siksa kubur yang amat pedih? Oh tiara dia. Oh tiada yang dapat lari dari kematian. Oh tiada yang dapat lari dari kematian. Tiada yang mampu akan memberi pertolongan, yang akan bisa mampu menolong umat sealam alam dunia. Engkau bacakan doa solawat untuk dirinya. Kita terkadang lupa mentaati perintahnya. Kita dibuat sibuk oleh urusan dunia. Engkau jauh menitik puncak urusan dunia yang menjanjikan hidup sempurna, tapi kau lalai sibuk dengan harta dekat neraka. Dari kematian.
ala Muhammad. Piye bos, masuk bos. Lumayan, kita kita mau ngantuk gitu kan. Angel lo pak, gelmu balik nom ganteng iso ngeneng hasilmu benak kok ya. Angel. Angel. Melalui nyorotok lah. Waris. Waris ada ketiku ya. Ini ngaji. Cuma mau ngelarang-larang ketiku ya. Aduh lah ngelarang. Ini ngaji. Moga-moga biar rokah. Moga-moga tambah laris Allahumma. Nggih lho, yang penting kan isinya. Nggih mboten Pak Ustaz. Yang penting kan isinya. Apapun adae nggih, kang penting isine. Nggih mboten? Nggih, pengajian hanya wadah. Isinya apa? Isinya kerukunan masyarakat, isinya pemuda gambar yang selalu ruh, yang selalu kompak. Mboten napa-napa. Pengajian wadah, isinya apa? Isinya kekompakan kita, mahabbah kita kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok tak kuwi iki ada, Pak? Wadah. Isine napa? Isine kan api, nggih mboten? Coba diangen-angen. Kita terkadang lupa mentaati perintahnya, betul? Betul. Kita dibuat sibuk oleh urusan awak dhewek niku Pak, kadang lali. Nggih. Awake sehat, lali salat. Panenane kata, lali zakat. Nggih napa mboten? Mripate make awas, lali maca Quran, namung waca watch up. Ada lan jambor ngoten niku. Bendhiter kanthi pentelengi WA, Facebook, Facebook. Mentereng di YouTube, Quran boten dilihat, boten dipendelengi. Nami ini ku lupa, nggih mboten? Nggih, diparingi awak sehat, boten pun ibadah. Niku arane wong lupa, lali, disibukan dengan kehidupan dunia. Megawe Pak, budal peteng, dialek peteng, mudal peteng, dialek peteng. Nggih, kepengin sugih omahe gedhong magrong. Magrong emas-masane kating krompyong. Nggih, bojone ayu moblong. Moblong tapi mboten salat, mboten ibadah, omahe sintru, mboten didamel maca Quran, mboten didamel salat sunah, mboten didamel maca salat selawat. Akhire omahe peteng, sing nyoba mboten malaikat tapi golongane nyiblorong. Grandong, jelangkrong, mak lampir. Nini pelet. Panas pati tuyul gedru niku kang nyoba ya Allah sapa golongan ngoten niku mulo nek griyane ditemen maca Quran ditemen salat sunah biar diberikan terang oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma nggih, engkau jauh menitik puncak urusan dunia yang menjanjikan hidup sempurna, tapi kau lalai sibuk dengan harta dekat neraka. Pak, sakniki tiyang kathah kang dipun lalekaken lambe donya. Nggih napa mboten? Nggih, sibuk meniti puncak karir, puncak jabatan, puncak harta, sampai puncak jabatan, puncak karir, puncak harta. Masya Allah Pak, tapi perintah Gusti Allah mboten dilakoni, ujung-ujungnya tiyang niku malah cedhek ambinera. Cedhek ambinera. Aja ngoten, punya harta banyak monggo dadi wong sugih, mboten napa-napa, tapi aja lali ibadah. Insya Allah uripe barok. Nggih, jika kau bertemu ajalmu nanti, berlumpur dosa dan maksiat di dunia ini. Pak, kapan lakoni dosa, kapan lakoni maksiat, dari tempatan Gusti Allah, uripe kebak, berlumuran dengan dosa, berlumuran dengan maksiat. Mangko kulo kulakan yang binti kok kape niki Pak, maki urip, ayo kang padha netepi ibadah, ayo kang padha ibadah, aja lali salat lima Pak. Wonten bangun nggih. Megiamel teng pundi? Megawe ning paran. Monggo teng pabrik, teng kantor, teng bangunan, petani, pedagang, pengusaha, blantik. Monggo tapi wayah salat kudu
kudu ibadah. Insyaallah uripe isun akhiri kok diparingi barokah ambi Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Dulu santawi sampun 1 jam setengah kula ngaji, mugi-mugi wonten manfaate, mugi-mugi wonten barokahe. Allahumma amin. Ngaturin Pak nggih. Kira. Kira. Kapan-kapan disambung mana? Ini ku nomor kula tengene Pak Jumadi nggih. Dengan ngedi mriku mboten napa-napa, tapi mangke jenengan mantun ngaji teng griya enten YouTube, enten WiFi jenengan tingali di YouTube kami di Nada dan Dakwah Ustaz Zainal Mustofa atau langsung di channel kami di Zainal Mustofa Official. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Ya kapan tiyai pengen dodol kaset Pak, dodol kaset, dodol jamu, kapan sari nge mainnya ngeren ya, betul Mas kita ngikutin ya, pakai dibatuh sih disakur yang pengen jadi ngaji beriku, moga-moga manfaat barokah, amin Allahumma, amin. Ini ditutup doa langsung apa waktu doa kita Pak, Pak Ustaz? Langsung, betul Mbak Yai mawon tuh, waktu tiyai beri ya, langsung apa, langsung Mbak Yai? Masya Allah, betul apa Pak Yai ya? Nyuwun izin Pak Yai, Pak Ustadz nyuwun izin niki jamaah nyuwun langsung didoani nggih. Mboten mati kang donga, mati kang amin insyaallah ijabah kabeh nggih. Amin Allahumma amin. Donga sareng mugi-mugi barokah pengajian nggih. Masyarakat mriki utaminipun masyarakat Desa Gambor nggih, Pak Kepala Desa lan sedaya perangkat desa kang sami rawuh, masyarakat mriki sedaya pemuda-pemudine, ibu-ibu muslimah fatayate kabeh pinaringan barokahipun Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Barokah umur, barokah rezeki, barokah keluarga, barokah putra wayah, mantan mugi, barokah maulid nabi niki isunan biriko, tambah padeng anginipun to'at, tambah padeng anginipun mau sholawat, to'at dateng kanji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insyaallah isunan biriko dibun aku datus umat kanji Nabi, ibu ngasan setiap dikantuk syafaat, sehingga sedalam kanji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Desa Gambor tercinta, moga-moga tambah sukses, tambah maju, tambah guyub, utaminipun pemuda-pemudine nggih, tambah rukune, tambah semangate, tambah barokah, dados pemuda-pemudi ingkang solih-solihah, pemuda-pemudi ingkang bermartabat, berharkat dan bermanfaat untuk semua masyarakat. Amin. Alhamdulillah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli, amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad, sayyidil awwalin wal akhirin, wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sadati ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, Allahumma hamda yufina amma huwa yukafi umazidah, ya rabbana lakal hamdu kama bagi ni jadari wajikal karimi wa adhim sultana. Ya Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa fil mala'il a'la ila yaumiddin, bi rahmatika ya arhamar rahimin, wa ja'alna min khiyari ummatihi wa ahli syafa'atihi wa ahli tu'atihi, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna wa ahlana wa uladana wa dzurriyyatina, pemuda-pemudi Desa Gambor, masyarakat yang bersedekah samirau, min ahli ilmi walil khair walil tuqa walil syafa'ah walil qira'ah walil ibadah walil karamah walil barakah, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'alukal khaira kullah wa na'udzubika min syarri kulli, ya man biyadil khairu kullu, rabbi yassir wa la tu'assir, fa inna kulli 'asir 'alaika yassir, yassir lana umurana umur dini wa dunya wal akhirah, wa qdi hajatina min jamil hawajid dini wa dunya wal akhirah, yassir lana ziyarata Makkah wal Madinah bi yusin wa afiyatina salamah, innaka 'ala kulli syai'in qadir. Rabbi habli min as-salihin, rabbi ja'alni muqima salati wa dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a, rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzab annar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Maqbul indallah, bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi zidni amin. Para bapak, sahabat, ibu mengaturaken semanten kang saged kula sampaikaken menawi wonten ingkang leres ingkang sae sedaya menika saking Gusti Allah, wonten salah, khilaf lan keliru menika saking kawula pribadi saestu dalam sarencang grup Al-Ati saking Reja Agung Kecamatan Serono. Nyuwun agungipun pamuntun ingkang agung dateng panjenengan sedaya masyarakat mriki, masyarakat Gambar sedaya. Nggih, Bapak nggih. Selamat beristirahat, selamat berjuang, mugi-mugi sedaya pinaringan sehat barokah. Amin Allahumma. Amin. Matur nuwun dhateng para kiai nggih, Pak Haji Imam Mahdi sehat selalu barakallah, Pak Kades dan semua perangkat desa, matur nuwun nggih, sedaya panitia, matur nuwun. Pak Jumadi matur nuwun, sahabat-sahabat panitia matur nuwun. Sound system Bintang Akbar, terima kasih kerjasamanya, mudah-mudahan selalu diberi berkah oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ketinggalan pemuda kunir, terima kasih nggih. Saya selalu barakallah, kita tutup dengan bacaan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.